bakal bisa sing malangi aku anggonku babat alas mentok. Apa meneh mong kowe Wirabumi? Kowe mengkang pranatan ana ing Kasultanan Pajang. Kowe ora pantes mondok ana ing Kasultanan Pajang. Kudu disingkirake. Ayo, bacot. Tetep tak bacot. Adi Menjawi, Adi Pramonco, anggenipun ngrencangi babat alas menawa, bebasan boten itung panjang. Kaya ngono kuwi gambarake rakete padha seduluran. Boto kaya Penjawi, Pramonco, nganti ninggalake omah kabeh bot-bote kepengin bebangunan. Anak kaya ngono tak Penjawi pancen Pramonco kula rewangi adoh saka pati wonten ing alas mentawak niki bute kula ngrewangakaken lahir batin anggen kula ketulung kalih sampeyan dan selak kepengin weruh kaya napa to wujute nek alas mentawak ini kababat wis rampung nanti kula marep semoga lagi lilo kula ninggalke pegawean saya nipun ngocoke kagem panjenengan yo matur nuwun aku ora iso menehi sisuwih karo kowe Cekro ikhlas to Repati iki mau bocah sing padha babat wis dikirim apa durung nanti amene iki lah sing do klumpuk iki ning kene iki wis ana cawisan kanggo sarapan apa durung pripun tanggih pun telas la ilaha illallah dipangapunten kanggen pangan pun Waalaikumsalam. Wis padha klumpuk lali apa pancen wis ora nganggep aku dulurmu ampun kok kakang nggih leres kula niki mboten ketang kados ngaten pancen gadah kami ning kula mboten seneng ngrepoti sedherek wong jeneng tembung dulur kok ana repoti ora dene kakang giring mireng kantos dumugi wonten ing alas mentawuk nggih matur nuwun Pak iki malah rene kebenaran iki Pak Guru mau iki masak iki lho kaya rene terus dipangan bocah-bocah pendoran oleh monggo kowe kok eruh nek iki mau urung do masak pengantin ora ana sing dimasak kok ya ngoten iki yang rasa rezeki monggo ayo aku nekane nanti nyonyot ditanduki ora dulur-dulurmu ditanduki ya ya Berpati ora ditanduki yo iki mau sing mbok gawe iki jangan apa iki iku jangan glori kakang
Jangan gori. Ya. Ning tak sawang kok ngene iki. Jangan gori iki umure wis pirang dina. Oh, nanten iki jam pinten ya, Kakak? Iya. Pripun? Jangan gori umure 3 dina. Nggih. Janji adem kok panasi meneh. Janji adem kok nget meneh. Nanti 3 dina ya. Lah ya maneman timbang dibuak, Kakak. Timbang dibuak digawa rene ngono ya. Nggih, lah kurang nget. 3 dina. Layak kok becedek ngene. Jawa saya ya. Becedek ora apa-apa. Sawontene. Boten kita ngomong becedek nang ketone. Wis aku sing tulung ngene. Rezeki. Wis kono. Monggo. Jangan gori 3 dina. Jangan wis 3 dina kok malah dureh iki, Cak. Malah rasane terus gureh. Anjen ora ana liyane kok ya. Ya. Lah iya. Enak masane. Iya. Jangan gori asli umure wis 3 dina. Nek bedhedhek ngene kok yo enak. Pinter masak kok. Iki elok ing kejadian. Jangan budek umur 3 dina gune mangan ning alas mentau. Disawang ketok bedhedhek ning nek dikecapno rasane gurih. Dikecapno rasane gurih, najan disawang bedhedhek. Besok anak putu ngarani iki jangan gudeg. Mergo mangane gudeg ning alas mentau. Besok lamun mentau rampung kababat dadi dukuh, dadi desa lan kuwawa dadi kutha karanana kutha gudeg. Lan gudeg kena kanggo gawean tegese pangrupa jiwane wong mentau. Iki rak mantumu to pemana. Pantune sampeyan apa iki? Temben kula bapak alas mentau. Wonten pira bumi. Nyandek dhateng kula bapak. Kula pengen gamanipun pira bumi, Pak. Iki mau. Dandang ditambah niku. Kula mboten kiat, Pak. Kula mboten kiat. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Ayo. Sawetara karep tiluwe dhisik kunarpane. Piran doyo iki. Ini Ji, yo dipikir yo ora wong pancen mau wis kedadian sadurunge aku bali aku tak tekon karo kowe. Tekon opo? Kowe kok wani-wanimu babat alas mentau arep gawe cikal bakal.
Iki wis njaluk palilah sing kawugan apa durung Ki? Sampun. Tenan iki. Ya wis nek ngono, aku tak bali ya Di. Oh jurus daya mawon kula tak wangsul. Matur nuwun, matur nuwun. Iki tinggal kene ra apa-apa to? Ah, nggih nggih. Ampun nyuwun pamit Kakang. Oh, Di, Pripun? nek lah wis njaluk lila tenan to Di. Sampun. Ya wis yen ngono. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mana? Sadurunge giring pamit rekon karo kowe. Pemanahan miwiti babat alas menawa yasa cikal bakal wis nyuwun palilah karo sing kawugan apa durung kok jawab sampun leres. Ngerti karepe giring? Nggih sampun. Tegese sampun kuwi ngertimu kowe wis nyuwun palilah karo sing kawugan tegese wis entuk palilahe Sultan Hadiwijaya ngono to? Nggih. Sing dikarepake Ki Ageng Giring dudu kuwi pemanah. Lah karepipun Kakang Giring pripun? Pancen bener. Kang kuwasa sambung anane alas mentao kuwi pancen Sultan Hadiwijaya. Mergo Hadiwijaya kuwi ratu ing Pajang, sawetara mentao kuwi kalebu wewengkon Pajang. Kuwi panguwasa lain. Nanging ana sing luwih kuwasa ing alas mentao, tegese panguwasa gaib. Lajeng sinten ingkang panguwasa gaib? Panguwasa gaib kang nguwasani alas mentao kuwi Kanjeng Ratu Kidul. Apa pemanahan wis jaluk palilah marang Kanjeng Ratu Kidul pemanahan? Tegese pemanahan wis wani nglancangi marang panguwasane Kanjeng Ratu Kidul. Mergo pemanahan wis wani miwiti babat alas mentao. Mulane kedadiane ya kaya ngene iki mau. Pramila wiwit menika kula badhe nyuwun palilah kalih Kanjeng Ratu Kidul pemanahan. Kok njur kowe genjot saka palungguhan sikilmu arsa jumalingkah arep dibadhe ngadhep kalih Kanjeng Ratu Kidul nyuwun palilah. Kowe kuwi kok dadi menungso kuwi mawas diri nglulur rawat. Kowe iki sapa? Umurmu wis sepira? Kowe iki wis tuwa, rupamu wis ala. Panjenengane Kanjeng Ratu Kidul kae karmane marang Jejaka Bagus. Lah nek kowe wis tuwa, wis ala, apa kepareng lan kirsa panjenengane Kanjeng Ratu Kidul kepanggih lan nemoni karo kowe ora bakal. Lajeng sinten ingkang kepareng nyuwun palilah kalih Kanjeng Ratu Kidul? Ya ora pemanahan sing wis tuwa ngene iki. Apa anak kula Danang? Danang. Jadi perkara iki nyambung. Alas mentao iki ora kanggo pemanahan, nanging alas mentao iki besok kanggo Danang Sutawijaya. Sing ketemu barang panjenengane Kanjeng Ratu Kidul dudu pemanahan sing wis tuwa, nanging pemanahan sing nom. Pemanahan nom sapa?
Danang Sutawijaya. Menapa kepareng kula kepanggih kalih Danang Ora usah lajeng sinten? kemana nang kene karo dulur-dulurmu Trewangi babat bocah-bocah aku tak sing ngeterke Danang nyang dlepeh kayangan kisik Samudra Kidul. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dipejawi mari jauhaken. Aji Pramono kawan-kawan kok. Ayo ora ketang sithik-sithik Trewangi babat kalih Langgeng sanes putra. Tan samar pamoreng Sinopaya winaya ing sinimpan telongeng kalbu pambukan neng warana terlen saking layap linyap pengan aluyo pindha pesateng sumusuping rasa jati Sundaro Danang. Danang. Cepet juga. Kanjeng Ratu Kidul. Danang. Izin dawuh kula Kanjeng Ratu. Kapujan mungkin sliramu. Perkara sadinah jalma lumrah. Kang ingkang bisa pinanggihan panjenengan. Lilaken aku panurutan pokok pindahan Kanjeng Ratu. Panjenengan kersa mati dumateng kula Kanjeng Ratu. Entene panjenengan kulila lega nampa apa anane. Gunmu semeding gunmu tetegya nang dleping kayangan. Kanjeng Ratu. Anggen kula teteki wonten dleping kayangan alit. Kula badhe gadah panuwun Kanjeng Ratu. Duweni panyuwun. Injih Kanjeng Ratu. Iwun apa Danang? Yen pancen Danang entene duweni panyuwun. Dina iki uga lawang panyuwunan bakal tak buka Danang. Sliramu nyuwun apa Danang? Kanjeng Ratu. Kula nyuwun ing mangkenipun Danang Sutawijaya dados ratu ing tanah Jawi Kanjeng Ratu. Kasembadan Danang.
sasampunipun alas mentau kababat ing benjangipun dados negari ingkang ageng langkungi negari Pajang Kanjeng Ratu. Kelakon danan. Nyuwun apa meneh danan? Kadang kadyan ingkang sami nderek babat alas mentau pinaringan selamat Kanjeng Ratu. Tak wujuti danan. Nyuwun apa meneh danan? Sampun Kanjeng Ratu. Danan. Nyuwun apa meneh? Sampun Kanjeng Ratu. Nyuwun apa meneh danan? Sampun Kanjeng Ratu. Yen kaya ngono, lapang panyuwunan bakal tak tutup danan. Danan, Injih kula Kanjeng. ing kene panjenenganku bakal ngutaneni apa sing suwun. Nanging ing kene panjenenganku duweni pamundhut marang danan. Menapa pamundhut panjenengan Kanjeng Ratu? Panjenenganku duweni pamundhut danan kudu dadi garwaku danan. Kanjeng Ratu. Menawi panjenengan ngersaken ingkang kasebat ingkang abdi nawuh sendika ing dawuh Kanjeng Ratu. Ora mung cukup kuwi danan. Sak anak turunmu ing mengkone kentua wedang dilakoni tanah Jawa. Kabeh kudu lagi marang aku. Kabeh kudu dadi garwaku danan. Sedaya pangapunten panjenengan Gusti Kanjeng Ratu. Danan, ora kudu saiki sliramu lagi marang panjenengan. Sapanci-panci panjenengan kumbuhake calon semur lan danan. Danan kudu sumadyo sowan ana ing ndelep kayangan. Tak kanthi mengkone cukup semono danan. Danang Sutowijaya sawang saka kaduwan. Jroning danang teteki ana ing nglipit kayangan. Ana cahya cemplorot sak prica dilebut. Mara gade Wangsulana ditakoni danang. Apa panjenengane Kanjeng Ratu Kidul arsa rawuh manggihi marang kowe danang? Pangestu panjenengan Waja. Anggen kula teteki wonten nglebet kayangan. Bedal sakmenika Kanjeng Ratu sampun kersa manggihi dumateng kula Waja. Kaya ngono. Alhamdulillah. Kok menawa kabeh wis dadi bejane Danang Sutowijaya Sutrana, ora sadengah manungsa bisa tinemu lan panjenengane Kanjeng Ratu Kidul. Nanging Danang sawise Danang Sutowijaya tinemu marang panjenengane Kanjeng Ratu Kidul, Danang darbe panyuwun apa? Sasampunipun Kanjeng Ratu manggihi dumateng kula nyuwun ing mangkenipun Danang Sutowijaya dados ratu ing tanah Jawi Waja. Bagus. Dur Danang nyuwun apa meneh? Sasampunipun alas mentau kababat ing benjangipun dados negari ingkang agung nglangkuni negari Pajang Waja. Apik. Terus Danang njaluk apa meneh? Kadang-kadang ingkang nderek babat alas mentau pinaringan selamat Waja. Sabanjure Danang nyuwun apa meneh karo Kanjeng Ratu? Sampun Waja. Kowe njaluk apa meneh Danang? Sampun Waja. Danang kowe nyuwun apa meneh karo Kanjeng Ratu Kidul Danang? Sampun Waja. Yo dene kowe ora
keselamatan lan warase bapakmu pemanahan Janang. Waduh. Pangapunten bos. Kulo kalih piantun kali sinten. Nek sinten kulo nyuwun pamit badhe pinanggih kalian Kanjeng Ratu Kidul. Jangan. Kowe kelalen ora nyuwun kanggo keselamatan, kanggo kewarasane bapakku pemanahan. Dur kowe arep baleni meneh nyuwun marang Kanjeng Ratu Kidul. Kok anggap sapa Kanjeng Ratu Kidul? Kok anggap sapa? Tak menehi ngerti dan. Lamun lawang panyuwunan kabuka, kowe njaluk sak oke-oke karo Kanjeng Ratu Kidul. Nanging lamun lawang panyuwunan kae wis katutup, kowe wis ora iso njaluk apa-apa. Sampun kados pundi bos. Kebetul. Mongko ana danang mergo ana pemanahan kae bapakmu kae kang nitesake kowe. Kowe iki satriya. Ngerti tembung satriya ora? Satriya sat 6 tri telu. Yo laku 6 karo 3 songo laku. Tegese menawa menungso urung ninggalake babahan hawa songo. Wajib nindakake lelaku laku kautaman urip. Laku utama nomor 1 kuwi lakune anak bekti karo bapak. Mergo bapak kae ucap-ucapane Gusti Allah katon. Kok sing mbok pikir awakmu dhewe kepengin dadi ratu, kepengin ngene, sawetara kowe lali karo wong sing nitesake kowe. Astagfirullahaladzim. Kado pasinaon nulis kanggo kowe. Muga-muga bapakku pinaringan waras wiris, selamat ora ana alangan apa-apa. Ayo bali. Ayo bali. Iki ana kabar. Anggonku kelakon rata. Iki aku entuk. Aku iso nurunke ratu-ratune ratu ing tanah Jawa. Ning ono sarana. Sarana aku perjuangan ngombe kentake degan apa ijo sing kowe mung siji sing mangkong ngalor hutan. Lho kok delalah. Ning tegale dhewe iki ana. Iya, degan apa ijo tak iki wae ya mung siji. Tak jupuk iki wujud. Nah, ini sadurunge aku ngombe tanah gedane ngandhut mergo awakku terus. Aku tak resik tak ning kali wis. Iki yo ben ono wis. Ya, ya lho. Ya, lah iki bojoku lah sapa meneh sing tak teko. Heeh, aku tak ning kali wis dhisik ya. Nuwun. Nuwun. Nggih. Yo kasan iki. Ten pundi kok boten wonten. Sateng lepet. Ngapunten. Pinuju kula rimbang ketelan. Pados warung boten wonten. Lajeng kula kewutan menawi kula gadah sederek.
nuwun ngombe kan. Jalan ngopi. Ya ya tak jumpoke dhisik ya Ki ya. Nggih, nggih. Dan ini ngene ya Ji. Nggih kula tosi kula ketelak tenan kan. Tak ini sira ya. Ya aku duwe pinter. Upama ora duwe pinter sing tak sambati. Jaluk ngombe to. Mbak Yudeng iki duwe banyu ora. Ben diwoke ngombe suwene kok kaya wong godhong banyu iki. Duwe banyu to. Lono tekan iki ora banyu. Bayu, aku wis entuk tekan. Aku tak bali dhisik. Ono apa-apa ora wis kembar kebor. Wis kudu ngono apa piye to? Mun ono apa? Heeh. Sejane dicoba macam mata ayo. Iki kanggo aku Kakang Si aku yang ngono jaluk turun siji. Siji durung dadi, Yang ngono turun loro. durung jodoh kan. Lho. Turun dadi, turun jurus jodoh. Di tadi di. Di. Turun telu di. Telu durung gelem melu, Turun papat. durung kuat kan. Tuh. Telu durung gelem melu, papat durung kuat. Di tadi di. Turun 5 di. 5 durung kumomo, Turun 6. 6 durung gelem. Turun 7 di. Allahu alam. Kelakon dan kelompok juntak sak isine yo wis siap kemanan. Yo, nek apa-apa mergo di kemanan iki yo sedulurku. Ora ketang sing rekoso tirakat sing lelaki ki aku. Kabejane kumibo si adi kemanan. Tanging nganti pitung turun aku bisa nurut urip. Yo, muga Gusti jabahi di kemanan.